Alhamdulillah ma shaghal huda wa haba wa ma takallama jidha fil hasha tara wa hina man za badrul ghisha alahu صبح في كفي وانتصاب وإذا أردت رجما داري غريمين نالكاني ngarep mosiro rejma dari horimen ing ngantemi omahe wong kang ngani ngoyo. Piye bisane ana wong sing ngani ngoyo, ora makna ngani ngoyo ya. Supaya cek minggat, cek kaya kena omah kurang diantemi merek gendruwo. Waktu mongko nulis sosok al khotama ing khotam hakata iki lho, ngiringan iku. Nulis jimat kaya ngene iki. Ala salasi sikofen ni ing atase telu pira-pira gendeng kang mentah. Tulen no gendeng si mentah. Wakrok lan moco siro alaya ing atase salah satu sikoken mari sampean gambar kaya ngiringan iku sampean dungani alqosam donga qosam wis mari kabeh yo ping 45 maroh dego dungani qosame dan diapal temen donga qosame wetan lan mendemo siro ha ing salah satu salah satu ekstraktif dipendem tahta antapati dari onongi sore antapati undake dari luari omai wong kang ngani ngoyo pendem nok ngarepe undake lawange bengi-bengi cekak ketoro utawa ya terang-terangan kaya organisasi kenakalan gak karuan cek buyar wainah saat temene dari luarim iku turjamu dan ranjamu dan antemi apa daruk wah kaya diantemi minggat-minggat mucarane ngusir sampai besok nek kapan ono kemongkaran kenakalan cek buyar kaya tempat pelacuran cek buyar pandemi ke benbi kaya diantemi waktu ngaleh-ngaleh wa idha art ibtolahu wa idha artan ya kiru wa idha artan narikane ngarep no siro ibtolahu ing kok gagal kok enak ya gimana mana murid iman asli ya ibtolahu ing gagal no no ya gagal no ini saya sebenarnya rojma dari gue yang dulu ya ini kepengen wis leren gak kaya diantemi horoja fa akhrit mongko ngetokno sira asako ing genteng mau wis didoleki aja dipendem nok kono disiko wa Wadawi balan ngejuro siro haing salah su sekof naun dijur filmain dalam banyu fainau sak temene yap dulu fainau sak temene rojmu dari warima ngantemi omay wong nakal no fainau rojmu dari warim iku yap dulu wis batal maksudnya wis isirno wis leren ya kena awar wis yo senjata kanggo sampean kabeh bisa nek berjuang liwat toto coro ini kabeh gunakno malaikat malaikat kan
Wa idza arata nalikane ngarepmu sira tarkhira dolime ning ngusir wong aningaya nek ana desa kono wong aningaya wis perjudian gak kan sampean usir cek gak kerasan cek minggat nang gone Amerika kono. Waktu mau nulis sosial al khotam khotam dhuwur iku ditulis ya khotam Sulaiman tiru sempeng iku kawitan khotam Sulaiman buka di rong apa ampo lempir iku al khotam al madkur kang wis diterangno khotam Sulaiman sampean tulis nulis e bimufrodi kelan ijen ijene bimufrodati ijen ijene khotam sitok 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 fagot mongko koko bil huruf kan huruf lah bil adat ora kelawan angka ko angka ana ditulis nganggo huruf wakan ris wakan wakan bulan bala nasional kita baca kuli harfi nulis saben-saben huruf siji biadadi kelan itungane kula harfin nah ini cah sama kudu iso itungane huruf abajadun hawazun diapal tunan ya gampangane ini lam ya 30 hak 5 di total niku huruf ditulis sak itungane nek lam ditulis ping 30 nek dal tulis ping 20 nek amek sitok ba loro ala sak patene ada genteng mentah wah pakhin ngopo ngono dupa sira ngetak nekano hatame diobonge menyan ya bisa brin wa murin menyan ya namanya sober menyan mur mur mana kan pahit ya wa qur'an maca no sira alaiha ing atase wa qur' alaiha alqasam ing atase ndi khotam ya gak repot ya alqasame donga qasame diwaca ping 45 marotan cuma tuf mau kare kaya mendem mau sopo sura ha ing syakfah ni ahlo gendeng mentah dipendem wa abdir ha pi dari wan nyawur nyawur no siro nyawur nyawur no ha ing oh hi oh ha deh ha ing syakfah ni ah fi tadi dalam omae zolim sawur sawur no omae wo minggat minggat fa inna sak temene zolim sak temene wong kang ngani yo yarsa banget budal atau minggat ya kena sapa zolim gak kira manggon nang desa kono maneh wa iza aratana dikane ngarepno sira antar mata hati-hati cah iki walat samanir armat antar mata ainai zalimin antar mata ing yanto mutaaken sira picek micek no mutakno micekaken sira to mutaaken sira ainai zalim ing mripat loro ne wong kang ngane ngoyo ono-ono sawende mungsuh wis gak kena dicak rembukan padang wah ngalang-alang Islam tembak mata nih ngungsah mau tapi jadi gini mbak koncone foto yang bacok bacok koncone wah di merbukuman teman kena dibacok sewong kapir mungsah sampean iya ngono iki maktub nulis sosiro al khotam yang khotam ditulis bimufro datian ijen ijen khotam khotam Sulaiman nih ditulis sitok sitok kama kira kaya keterangan kan den terang no poma ini mau ini apa wa ma'ahu salasu wa ma'ahu kulang satane khotam Sulaiman tambahi salah suho atin telu piro piro hok tulisnya hok
hok telungur ini mari khotam Sulaiman wingi tambah mana wa khom sulamatan limo lam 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 jumlahi limo wa arba udalatin papat piro piro dal dal au iki utawa siji maneh utawa tulis salah su fa'atin telu pira-pira fa siji maneh wa khamsu lamatin telu pira-pira lam wa arba'u dalane papat pira-pira dal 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 papat jumlahe wasmu zalimi lan jenenge wong kang aningaya sebutno kono sapa sing apik sampean tembak mau wasmu umilan jenenge mbokne dolim mbokne jenenge sapa iku sing alamate jelas nulise sing angel ya nulise ala paidoten ing atase ndok fasiden kang wis tukus apa ndok kuwan ya ndok sing buasin sing ndok kuwan ndok ndok sing buasin wis gak kena dipangan ditulis nok kono mau wabakhira lan ngopo ngono dupa sira ngopo ngono dupa ha ing baidoh ndok kuwan diopongi dupa ngopo ngopongi menyan bimurin lan menyang mur wasibrin nama menyan-menyan wa qasri basana kulite delima we kulite oparane yo kulite bawang wa qasri baidana kulite ndok makro macakno sira alaya ing atase baido ndok sampean wacakno qasam iki al qasam ing donga qasam iki sama amaroten pitung ambalan wajal dati ano siro haeng baidoh ndokmu saman tele fi madkhon fi madkhihi fi madkhonatin in dalam jauh saya pedupan noel madkhonah ya dupo dihubungi menyane ku belue iku arep madkhonah gone opongan menyane padupan sira biyen fa inna aina isa ta mata loro ne zalimin mata loro wong sing aningaya utar madani iku apa ramadane apa picek ngono bae ya apa armadani di kok ilang apa aina iya fil halam sak nariko faiza arota nalikane ngarep nosiro ke senjata kabel jadi ganggu perang khulahu ing marasaken romadin tan madani romat marasaken air romat ya picek ya motone mo to kata-kata romadani ku picek karone sik makhruj mengko ngetokno sira fa akhrik kena ngetokno sira al baido endok sing sampean pendem mau wangsilan ngumbah sira ing baido waktu pelan nulis sosiro al kosame dungo kosame diapalwi fi na'in in dalam wadah lu angel dari ya wamhuhu bilma'i waski wamkhihi lan ngusapno sirohi ing ngusapno hi bilma'i wasdi ing zalima bilma'i kelawan banyu wasdi ngombekno sira ing mak lau maring dolin kak tepatnya wamkhihi inak ya bilma'i kelawan banyu wasdi ngombekno sira ing mak lau maring dolin
iki dibusek nganggo banyu, tulisan sing ono lem apa gampangane ndok mau banyune sampean usapno nok matane wong sing sampean tembak nang. Fa inna sak temene zalim ku yashwi waras sapa zalim waras lho mari iso ngawasi maneh. Iki rahasia kabeh gak kena critakno dodo ya iki senjata ini. Wa iza arata nalikane ngerapno sapa sira nazifaz zalim nazifaz lima al-fajiro nasi wadho lima ing metune darai ngetokno darai ya kene wong wedok kangani ngoyo so pelacur dia bisanya pelacur cek darai metu ya itu ilo wal-fajiro wong nakal jadi pelacur ya apa gimana jadi pelacur tembake nganggo iki cek iso metu darai terus gak mampet ini metu darai itu gak iso dadi ubruk ya. Ya gagal melanang-lanang yang demeni wong nguyoh darahnya caranya kaya faktu nulis sosiro mufrodatil khotam ijen-ijennya khotam Sulaiman wingi viwarokotin khamro yang dalam apa kertas kang abang warbut ha wikaitilan apa nyancang sosiro ha ing waroko bihoitin lawan benang saman tulis saman cancang nganggu benang hari dan dikangil benang sutra ahmar kang abang gak benang sing abang ya gambangan wajah anda tiak no sopo siro huing waroko digantung nganggu benang sing abang pada kertas ya abang abang sindiran darah kan abang bihkosobati ing dalam fi kosobatin wajala fi kosobah ing dalam pring ngono ya pring kene pang ya kene wa sudda alaya bisyam'in wa sudda alaya bisyam'in lan ngolet-ngolet ana sira alaya ing atase waroko bisa mengklan madu di oleh toyeti jika anu jika kudanan jika apa protol bien madu saya bersamain kok madu dan saya keliru nanti mau maksudnya ala ya bisyam'in keliru saya balik-balik kok lali kayak sehingga apa mau menyan ini dimaknani menurut kok lali bolak balik itu saya yang diobong bisa urip jenenge ini loh diobong ini lilin sampai lilin watruk kan ninggalo siro watruk torikol hoit ing opo toro fatoi arah-arah yang benang horija ono ing jabane horija ono ing jabane kosobah lah benangnya saya iso nyambung terus watfanha lan mendemo sopo jirah ing kosobah lah pering mau dipendem fi kubain fi konaten dalam kali in dalam kalen ya kali cilik-cilik ono-ono ku tanjiri kang mili opo konaten syarfan syarkono arah-arah wetan pengawan solo kono mili ini tanpa sih wa azim dunganono siro bil kosam kelantung kosam ini bih selikur marotan selikur ambalan taro mongko ningali sapa aja bareng keanehan keanehan ningali keanehan keanehan wa iza arata nalikane ngarep nasira ai
ayu marido entong ngelarak no siro nembak cek loro man ing wong zalama kang aningo ya man kae ya bagaimana wong sing ngani ngayo sampean ya iso tembak iso dadi loro carane kaya apa nyantet wong ya makhud mongko ngalah po siro hutan ing iwak sama ndolek iwak nek ngarepe anu iwake wamla jauhau wamla ngebekono sapa sih ngebekono sing jauh ing wetenge hutan iwak dibeki wetenge iwak mati lho dibeki bi bijiren lawan ngendi ya jire mana biyen ana apu ngerti apu ta iya sindikianu dicampuri kaya jamur banyu sampai kaya linet apu itu gamping atau abu teman gak ngerti gamping gak ngerti abu dan dicampuri banyu malah iso kaya pemhabrin harin kang panas waktu nulis sosiro huruf al-mufrodat yang huruf al-mufrodat ijen-ijennya huruf itu ngarepa itu diadanya kelan hitungannya huruf ditulis fi warokote dalam kertas wajah al dati anosir haeng warokoh ma'ajir satane apu ya sumaka finna kari-kari buntel wasiro haeng warokoh pikir fatin pikir kotin iki sing gak ono ya pikir kotin lawan apa suwean ya mingka vanil maiden sangka ungkus yang mati sapa sing duwe suwean ungkus yang mati ka nemu keduk kuburan pangan jerangkong teman takun mongko ono kot atapta alaiha ono sira kot katapta temen nulis sira alaiha ing atase atawakul khirqah ala yang ngatasi khirqah atawakul yang tawakal ya nugas no khadam jenenge tawakal aku njaluk penggaweanmu he khadam sumat fan muka mendem alkhut yang iwa iwa e kabe mau fi kobrin dalam kuburan semua diungkusi ngangguan mau fi kobrin da irin kamu rusak kuburan sing rusak gak karuan abang ijo ini fa'inna dolima saat temenong kang den kani ngoyo ya khudu ngenei wu ing dolim almarotu apa loro fil halin dalam sak nariko carane nembak wong sing angkara murka supaya loro sak nariko cik minggat gak ngerepoti kaya maling bajingan gak karuan fa'idha arota nalikane ngarep no siro hulau ing ngudari ngudari ngopo ca marasno keneknya marasno marit wal afwa panyepuro andu maring marit nek kapan woy pengen marasno wong sih aman tembak mau fa akhri moko ngetokno sira al khuting iwak mau iwak garing ya gini gak ngene boso iwake wamkulan nulis sosial alkitabah ing kitab tulisan mau wamkulan busek kok siro keliru ya busek ke alkitabah ing tulisan dibusek ya waktu nulis sosial alkosam yang kosami fi ina ini dalam wadah oh yang angel mana ini wong sing ditembak kok diombe ini gak mungkin malah konangan wamkulan ngusap no siro hi ing kosama waskila ngombe no siro ing kosam lahu maring mana wes kom banyune mau ditulis mana khotame diombekno diusap-usapno faina usak temene man ya bro iku waras sapa man wes kok gak entek-entek ta cah buah kasan sing gak mari-mari ya. Kanggone tukang santet iki sapa iki wes wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.